Assalamualaikum teman-teman. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kisowi nggak Mai Hari bintang nyari malam kok nggak Mai Mas Hari. Iyalah tumbas apa nak? Tumbas cilot berapa tadi lek beli? 3.000 kembali 2.000. Oh, enak. Enak. Dibersihkan ini nak meripatnya kotor. Lembut. Jajan. Lah bapak meramak tumbas nih. Enggak tuh ya. Enak nak. Nah ini kotor oleh sini saya. Masih. Sini lah. Enggak, tapi enak. Mbak telu ya cukup. Dadane ngenteni adem kok. Salah yang ditutup. Kena net to. Malah metu banyune. Wah. Mending. Enak ini. Emang asin tapi enak. Sausnya dikurangin sedikit enak. Cilote habis kayak tumbas nih. Lek melayu karo nggo celi suwal. Padahal Iki mek tukang beyes iki. mah pengen nak kata sih. Loro. Arep gawe apa? Rujak. Lomboke pira? Loro. Dua. Karo ya. Ya, gendang. Ket Sing malah enak. Lah bujuk. Orang saiki yo. Kuwi tak lono. Kalau gula nih. Lone api to? Ya, prongkol. Dah nolak dari kok nih. Kok. Ngengkel. Ya. Pecah. alon-alon. Wes. Nah, no, lomboke. Kok lomboke gulane? Terang. Lone sing rokok kayak setengah kilo. 6. Wah, rasane kok opo? Tipis-tipis no. Tugel ngono. Heeh. Tipis-tipis. Aja bunder, Awet kok. Piye? Kotak. miring. Enggak ngono. Ngene nah, sik. Oh, ngerti aku. Pir. Gak isa aku. Heeh, ngono lho, Har, tapi tipis-tipis. Kayak rujak, tumbas rujak ngono ya. Piye ta iki? Coblokne. Wis jak apa, Mak? Imong. Apa? Karo apa? Opa. Sono. Terus. Bapak Adi. Bapak Adi.
Pakai sidik. Tuwi filmen piye lek mangan engko. Kelas piro tang saiki tang? Kelas tunggal. Mau rapot. Iki perang jam kan? Nggih. Aku lulus apa ora ya, Mah? Loh, Dola kan masih kelas 1. Nah, Jadi ndek rap omong ustazah nek ndek rapat Kowe mau separo-separo. Wis iki kurse. Aduh, KTS kotak mboten napa-napa lek KTS. kota. Kota apa? Kota Saridah. Mengke lek malih diirisi malih. Caca cia hua po apa ku mau mati ya kena alre ngene kegedean jatah kuwi. Mulai jatahku tan bintang. apa? Oh, enggak. Enggak. Mboten Enggak ngono. suka campur-campuran aku. Enak. Enggak suka. Mboten nate mak merujak buah to. Wis, ya apa neh? Wis. Piye enak ra? Dirasakne nah. Ini hari kono. Enak. Ayo. Kerupuke ki Har. Ya aku ndak saiki. Iki digawe 2024 toh. Heeh. Tahun 2024 nggih. Tanggal 5 bulan 28. Loh, tanggal 28 bulan 5. Kok wale kok tang. Yo. Dek sekolahku itu ngono. Iki nama bulan terus tanggal terus terus apa Mboten doyan Pak? Pak El. Lek enggak biasa perih nek duwe emah. Kerupuke Har, parengno bapakmu Har. Ora mantan. Sampun kok Pak? Ditimbali ya enggak maem tang, mboten. Sampun. Kasinan, kepedesan, kelegen. Kadang Apa pas? Pas. Pedas manis. enak ora? Enak. Ki rujake. Enak. Ya dintek nih. Enak ora Har? Enak. Wis seneng Har? Hah? Ora seneng ora? Ora. Ora meh entek. Ora salah. Ora nolak karepe Har. Mama kerupukane. Pak. Lho, tang. Pak nang kene. Semetak lo lek ser jalan cepet jalan nak. Oh, Pak. Aku goreng nek kene kesel aku nyangkring dek motor terus. Mau Pak nya. Nek daging lho. Mam. Nah. Nah.
Apa le? Pakai semut. Ya kono enggak enak. Buan. Ayo manu Pak, tang. Tang. Nggih. Sudah war. Mak pentol warak punan. Tapi dia pengen pentolin ya. Pengen nah. Pentol kuah ada balungane ya, Ne. Lah, aja goyang-goyang, Nak. Nanti kameranya goyang. Where are Pus, puse ke anak kerupahar. Sakne har. saya kusini tinggal. Oh. Pinten to kucingnya, Bek? Ale. Kalih. Sing sitok tahu, sing sitok putih. Ini sih sini. Dine dolan paling. Dhisik wae. Anak limo. Eh, telune nek ndi Mas Her? Cacah sing wae. Sing telune digebok cacah ngono. Terus di betawaso. Yo lah mesakne. Kasih cilik. Malah gede balak. Apa dah? Ora. Kok masak Kepedesan. Mbak loro pedes. loro 20. Semut role bokongnya sampean lho. Wah. Kang dia. Rong dina ora. Balik asmara. Nggih nek asmara puwedes sak nggih. Gek senep. Nalika kepangan iki ndak krasa. Oleh wis gang Nggih. asmara. Ngetne kemucur. Ngetne maem rujak. Nek kene iki sunyi, Mbak. Enggak ada suaranya apa wih? Kasir. Gasir iku. Suarane gasir. Montir. Ini lek bulan mata. Dia omah. Tapi niki mau mboten Jawa nggih, Pak. Nek mboten Jawa enten. Makanya suaranya masih Oh, jeru ngoten. Lek ndek wingi Jawa nggih. Lek wis bulan 7 ngene wis jero Saniki bulan 6. bulan 6 bulan 7. Oh, tasikan. Rada gede kan. Tajar kabeh semut. Nyokot sampean ya. Enggak. Semut iki dicokot nang ginten. Lek marek bapak ngono Engko nek aku keracunan piye? ora. Semut ya. Semut enggak. Semut kan duwe darah sing garae aduwe mentol. Dadine mesti ana racune. Gigit sampean niku. Koyokan pernah mam semut. Kelat nek lidah. Ibu kemarin iya maem kacang. Semut. Heeh, nggih mboten ngertos mboten ditingali. Lah, kelat nek ilat lek nek lidah ibu. Wah, lek nang nggih semut iki jan apa iki omahe Sabantara. Jan ombo Mbak omahe sak anak 2 meter enak ambane si omah semut iki. Lek munduke enak Wah, memang anu peternak semut. nggih niku mapan dhewe kepapanan. Heeh paling ngono. Kira-kira Di sade semute. iki urung didablah gak ya? Di sade teng pundi? Lho, Empuh wis semut dibanyak. diweki banyu kena omah. Nggih. Tapi urung enak sing nuku blas iki ya. Sak jerone semene. Taker munduk dhuwur wisan. Menawi namung hobi, Pak. Empuh wis. Tapi hobi kok hobi semut. Lah ya wis. Dan omahe ombo ya dhuwur munduke. Apa? Ning nggih mburi omah ngono, koncokan ngono wis.
Tapi gumunku kok ora mlebu omah yo. Banyak semut ya. Si semut e ora gelem mlebu omah. Iya, belum mlebu yang iki. Kono ora gelem meliwan. Aku nggarai pedes iki Pak Rengdine. Mbak Rendine apa pedes? Pedes no. Sama ngene. Kau umak katanya? Tapi ya wong ra umum. Ya, tahan. Ang enak. Kasur lompat Di mana nih? di belakang Mas. Masku lah. Aku ya. Oh, gunung Kang. Kalau Gunung Pegat. Suara induk. Iya, nduk ya mau. Kok induk jemput Mbak Amel. Mbak Mel apa enggak di rumah tadi? Ya bro kerja ya hari ini. Bojone nek ndi? Kan papat ae. Gangsal. Di situ. Ora magur Endra jenengan terus Nawang terus Amel. Lala. Lala. Lala niku sing Sama sekawan. Mbak Yuni Amel. Nggih. Nek ndi Mbak? Teng Hongkong sakniki. Oh, berarti sing nek keluar ki loro. Nggih, sestunggil pun wasul. Sing anu Endra Nggih. Jenengan kok apal to, Pak? apa? Lah Endra iki kan sekolah Oh, nggih, rencange nganu nggih. Gek kula riyen kan lek masuk sekolah mesti melampah lewat etan niku. lah nggih. Lah nek Mbak Nawang kan adik mangkat sekolah Nggih, nggih melampah lek ajeng ngaler. Mengke lek subuh kae. nggih. Nek Indra asli barengane sekolah anak-anakku to. Nggih.